ora nunut. Monggo dudah mutiara terpendam. Aja mong golongane selendang biru. Aja ngono kuwi tok to. Ning Jember niku Ibu, kula critani jenengan babagan kahanan ning Jember. Kula niki termasuk salah satu dalang yang punya eksistensi di Jember. Jember niku terbagi 2 wilayah dan di sana itu banyak komunitas Madura. What happened? Wayang itu tetap berjalan karena kita tetap tresno dan tetap ngunggulke kabudayan wayang. Mula teng mriki wau kula sami mempelajari, ternyata ngene ya wayang ning kene iki. Jadi kula ini akibatnya ini yang terjadi impactnya. Mas Basuki juga seorang pergerakan, saya juga seorang pergerakan, harusnya tanggap hal seperti ini. Jadi kita jangan sampai disetir karo penonton, tapi kita punya idealis. Idealis itu tidak dalam rangka penindas, ning dalam rangka untuk mencerdaskan bangsa. Awake dhewe kudu wani. Lah niku yen awake dhewe ora wani ngeten iki kahanane. Dan saya anu nggih, niki kritik dan saran nggih untuk galek Jember niku daerah Madura. Ning wayang niku tiap malam ada. Galek niku Jawa asli Mas. Ning wayang niku malah adik-adik kula anu niku nggih, kula prihatin banget. Niku sampai saya anak-anak kula niku kabeh ndalang sing ngendang terus sing ngedram. Sing demung niku anak-anak kula, anak didik saya. Jadi ayo kita harus semangat mligine cah sinten-sinten sing ayu-ayu ngene iki yen perlu untuk mengembangkan wayang kowe rabya karo dalang. Apa meneh dalang sing duduk kaya aku ngene iki. Dalang sing ganteng kaya ngono kuwi. Ora, it is just kidding. You know. Ya sakjane nang Tonggalek iki ora kurang bintang lho Mas. Tenan Mas, kula yakin. Tenan kok. Ya ana Mbak Uul barang ngene, tapi ya kuwi barang wis rada ketok ngono pangan codot. Ora maksudnya ki menetap di daerah lain gitu loh maksudnya, heeh. Ning karena jenengane wis kondang, malah dadi dosen barang. Sebetulnya bukan itu. Tapi kekhawatiran niki kaca seni nggih, kita semi serasen. Sebetulnya bukan itu, tapi cenderung mereka itu tidak berani untuk hidup di Trenggalek karena dianggap kesenian wayang tidak bisa nguripi. Nah, itu loh. Iki lek bicara cerdas loh ya. Lah, iki sapa yang harus berbuat seperti ini? Niku lho Mas. Lah awake dhewe kudu memotivasi adik-adik niku. Kula niku prihatin. Benjing niku festival pedalangan bulan pira le? Bulan November. Jember niku ngetokke papat, Pak. Trenggalek sing notabene orang Jawa niku ngetokne mung siji. Iku wae geger. Iku wae ditakoni dinas piye niku mengke bidale. Piye ya Mas? Niku tenanan, Jember ngetokke papat. Estu niku. Lah ternyata oh lah ya ngene ya enggak jadi soal. Ning kula sebagai napa nggih? Simbah-simbah kula niku lek saking bapak niku karena kelahiran Mataram. Yen saking ibu niku saking Blitar. Bojo kula niku saking Tulungagung. Jadi kula ya merasa napa nggih prihatin yang ning Trenggalek niku kados ngoten niku. Ning mboten napa-napa lah. Mboten napa-napa. Sok ben apa jare Mas Basuki. Ngono Mas. Ya ora iso dhewe. Nalikane roheng dalu suasana. Wong lek ngomong kakean kuwi lek ora diseliki ngono kuwi itu menjemukan. Wis yo. Tadet. Hop. Malut gedang ya.
adik-adik pedalangan sing wonten Mas, adik-adik pedalangan. Napa? Adik-adik pedalangan sing mriki wonten mboten? Niki. Oh, terus yen biyen kuwi ana nganu Tunjung Bang Tarate bareng wonten niku. Kuwi biyen. Ora kudu biyen saiki ya kena kok ya. Ora maksude kuwi nggo dasar pasinaon Mas. Oh iya. Ajes ya. Iki ajes ya. Ya sis. Pek tenan. PE sapa? Monggo Mas. Niki sing perlu dimangertosi nyimpingi wayang ya kanca-kanca adik-adik kuwi. Mindah ngriki niku sampe ompok aja sampe ngumbul. Sampeyan ora krasa nonton ning napa dokumentasi ngregeti jagat. Lah iku lho, rungokke. Jagatane niki reget. Luwih-luwih kayak niki kesuwen teng ngriki ngono lho. Nyapa Narada metu neh kae ngono. Padahal niki sing nyekel penyumping teng burine ngeten niki. Nah niku dipun pigatosaken sing para nyumping niku iso mayang ya iso ngopeni ya niki jagat ampun ngantos diregeti sing ora wayahe metu. Kritik yang paling krusial nggih. Ngapunten niki. Mumpung niki mboten wonten niki saya yakin orang-orang pelaku seni. Kritik yang paling pokok tadi itu saya melihat wayang niku magrib sik ditata, Pak. Gamelan sik ditata. Dan itu salah satu warga masyarakat Trenggalek ora yakin terhadap dunia pedalangan. Oh ternyata dunia pedalangan galek ini kita. Jam 8 lagi rampung natane. Kan ngoten. Akhirnya warga tidak yakin untuk nanggap wayang. Lah monggo. Mulane tak kalah iki, Kang. Heeh, dipun nganu pun. Monggo. Aja ngalahi aku ngontroli rene wiwit sore tak deloki. Mesake lho Bu, mesake adik-adik sing sinau pedalangan kula mesake banget. Dia itu tidak pede. Lek aku sinau pedalangan sok men gak payu piye, galek kahanane kaya ngene iki. Kula niki kula critani saya itu bisa kaya ngopo wae itu karena dunia pedalangan. Kula saged mangan, kula saged tuku sepeda motor, kula saged tumbas mobil, kula saged gendaan. Lah niku saking dalang. Jadi dunia pedalangan niku jane ngoten lho. Sing yakin Mas Hasis, jangan yakin ya. Sampai sebagai generasi muda dobrak. Ini dobrak, harus berani. Dalang ora perlu apa-apa, yang penting berani. Ora usah nilai songo, rata-rata. Sabete 6, suarane 6. Cara dinilai. Ini pun jenengan mesti mlaku. Ya, sing yakin ya. Mula angel ya Kang, mimpin sawijining organisasi kuwi kudu mawa kawicaksanan. Yeah. Kebetulan Pak Basuki ini juga dedekote pepadi, saya juga berkecimpung di struktural pepadi. Nonton Mas. Ya. Mula niku ya pancen kudu kanca-kanca kuwi dimotivasi dan sebagainya. Tapi kalau mongso ya ngono kuwi ana nglendruk pancen mereka mungkin ngerti yen anggarane ora akeh. Pun sing ben kula sumbari. Sing ben tahun ngarep apa iki? Acara apa iki? Acara Grebeg Sinduwangsa. Grebeg Sinduwangsa. Kula free saking Jember. Anak-anak kula mungkin sing wayangane luwih apik dari saya. Sing biayai mangke pepadi Jember. Gratis, Mas. Nggih. Niku kula nggo menyemangati kanca-kanca. Bo. Siap ya, Lek? Nah, di komando teman-teman. Ngoten nggih, Mas. Ya. Senajan kula ya pengen kanca-kanca nak canem-nem ku ya gelem. Ngono. Yang perlu ki sampeyan niku digawe parade, Mas. Ya. Parade itu kan bukan lomba. Nah, nanti penutupannya dalang saka jaba